Ya kudune ngrungokke sik kupinge dijerek. Gamelane cangkemku wae ndak kanca-kanca kesel. Kok kaya gedawan to, Mas? Apa ta? Tangan didudut e. Wirane Kok kaya wong anyar lagi malah. Ha wis brotone ya wis sak 6 Den Mas. Ceplok pesoi. Suminten. Suminten. Inggih kula suminten Den Mas. Kowe maju terus remote-mu iki. Lah panjenengan mboten maju ya kula sing maju to nggih. Kok nganceng lho. Napa nih sing ngajeng napa? Remote. Remote napa? Kula mboten beto remote. Ora nggowo. Mboten panjenengan to ingkang beto? Hah? Mbak kula PJT. Apa? Iya. Panjenengan beto mboten? Aku nggowo. Ning ora saben wong iso mijet. Lah kula mbok tak mijet kula pengen mijet e. Iya, so. Pripun Den Mas? Kok dicekeli asing ten pundi? Ora sah nggo guneman. Lah Langsung pijet ngono. langsung pijet nggih mosok ya ora nganggo. Siarane cetok-cetok. Wis Cok. dirana. Sinten? Panjenengan ingkang mriku. Kowe iki. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Atur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Ayo ndodok. Ayo. Cetok ngadeg kok ya ora. Ya sa. Ije Mas Yono. Ya anake sapa? Ya anake bapak mbokku kok ya. Oh ya syukur. Ya masa ya anak wedhus. Cilik ning antis. Anti siapa? Seru. Sero ben kabeh saged midhangetaken kanthi sekeca. Apa? Supados sedaya mawon saged. Supados sedaya cetha. Sedaya mawon saged midhangetaken kanthi sekeca. Anjir. Gitu ya. Kowe nek musuh Elisa wis kowe upama dijak dadi pasangan biyen tau dinganu lho Elisa. Piye Mas? Pak, gimana kalau saya pasangan sama Pak Siono? Aduh, ojo ndak dawa umure aku. Ndak cepet umure ya, omonganmu tatot-tatot kayak iku saya emosi malah. Nggih mboten. Ha iya. Mboten emosi to, Mbak? Wis waton dawa ngono mbok umur mbok apa? Dawa awake dawa. Nggih. Semakin cantik. Matur sembah nuwun. Anu kok rong payu-payu. Nggih niku nggih, kula nggih boten ngertos. Sabar. Kedah sabar. Jodoh ki sapa sing ngerti ora ngerti Kejawa Gusti. Bener nggih leres sange. Sapa ngerti kowe dijodohke aku? Weh. Oh. Loh, sapa ngerti? Lah, ya ora usah sewot, Mas. Aku bedhek gemang kok. Kok kowe ra mungkin? Mungkin ra gelem.
Mungkin ra gelem lah. Ya, monggo diaturake. Derek Mang Ayu Bagyo nggih niki nggih tasakuran ngene sinten Mas Yanda, Mas Yanda kalih Ibu Rika nggih. Mas Yanda karo Mbak Rika. Mbak Rika niku kagungan putra niku dangu sing antu-antu niku putra kaping kalih nggih. Kaping kedua. Nggih. Duha sinten mau? Duha Basalamah. Duha Basalamah. Nggih, mugi-mugi saged dados putra ingkang saged napa niku? Niku napa? Napa? Menghormati basa Jawane. Kowe iki kudu iso nuntun senakku. Tak tuntune nek Elisa ki enteng kok. Enteng tenan aku. Kudu iso apa kuwi mau tok kutuk. Menghormati napa, Mbah? Ya anu ngajeni karo wong tuwa. Nggih ngajeni marang ketiang sepuhipun saged migunani tumrap negara bangsa lan negara. Negara. Iya. Ya dhewe-dhewe kok. Ngaturaken tembang sesi deman. Karepe Elisa ki rak saged mikul dhuwur mendem jero karo wong ta. Heeh kuwi. Ah, iki sing ora tanggap. Mikul dawu, mikul mendem dhuwur jero ya jero. Mikul terus pendemen sing jero ngarepmu kuwi. Pedeng. Angko ora dadi streaming. Kowe kok ya. Wah aku to. Ya pendemen sak dodo wae. Dadi bunek sik ngisor. Elisa, saya cantik. Ya cantik no. Kok dicincang-cincangke ngopo to? Iki ya munggah dhewe, Oh, Pak. ya pancen otomatis kok. Nek wong dhuwur ngono. Heeh, iya. Lah sing ana wae munggah dhewe kuwi meneng-meneng. Apa sing munggah, Mbak? Ning aku cah kejem, Mas. Munggah selentik. Lho. Adi selentik. Ayo ben dolan. Adi selentik dolan. Ora ana disuntik kok dolan. Nek diselentik ya ora gelem. Angrusul aku nyambut gawe kok. Iya dibawani. Bawani. Wiwitane andere sang peki. Kula gumun lho ya Limbuk. Pripun? Lah nek nyuwara biasa ki kakak. Ini bahasan nembang Jawa kok ya apik. Ah, kuwi bisa ning kono kuwi. Niku dipelajari tenanan ya tembange. Nek tembang dhek le mempelajari tenanan, logate barang digoleki. Logatipun. Ya syukur. Artikulasi, intonasi. Syukur sesuk iso iso halus Ayo kabeh. sedaya napa maksude? Le ngendikan. Ngendikan omong-omonge sing alus. Sing halus Jawa. Napa niki kurang alus? Kula pun ngangge basa krama napa kurang alus? Mudar ora. Wis bener nganggo basa krama ning karo geget. Geget lati. Heeh, ya ora iso ngomong. dadi kaya mrengkel atine kae lho kuwi. Maksude geget iki kowe omong ki cetes-cetes. Apa kocok kepedhe lho bojo kuwi geget. Kaya gek ra iso kaya ngono kudu. Kedah pripun? Ya sing halus. Alus, manis. Iya ya lambene tak piyake ya. Iso. Aku ki jane wis ngerti kelemane iki lho. Iya. Nek dipites sithik nggih. Kowe kudu dipetes ngene, jajal. Kula. Kula. Halus ta? Halus ta? Nggih. Aku ki teori dong ya. Bener. Heeh wis. Coba ngomong apa meneh, Pak? Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Ning kok kaya basa sih ya. Apa kaya apa? Kaya basa iwak kae lho. Kayak manusa kok tok padake iwak bos. Ning apik tenan iki dadi halus suarane. So ajar ya. Nggih. Ning ndi kok dekep. Ngaten iki terus nggih. Ya aja. Sakake wis isane ngono, Pak. Ya. Andere sang peki priya bagus kang olah budaya
Bendera terus kayung-yon eno selendang kuning kang sing wukir swara kurang permono swara kurang pramono ning wasis Angungrum marang bendara angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus sideman luweh becik atenono timbang kepisahan selesta rewangi samotono liwat kincanging alismu
sesidamanipun sampun, Mbah. Iya. Kowe malah nemokke cara Elisa iso alus. Iso. Ini dadak yoso capitan cangkem kuwi. Esuk goleke sing nggo nyampiti kumbahan kan. Ya ora cukup kok ya. Oh iya. Goleke rada amba. Aku wis nganti kentekan ngakal ngajari. Iki mau malah iso. Heeh tok kon ngene. Coba nek kowe sing tok ngene coba. Untune entek, Mas. Ora apa-apa jajal kok ya. Ayo nuwun. Supaya genep piye diganti untu ondo piye? Sing renyep untuk graji. Sing renyep kok untuk ngrusake lambe. Iya. Ji. Mbak Elisa ora karo Saraso. Iya. Arep piyayi anu blaster ning ya nyatane nembang ya apik. Oh apik apa nek blaster apik, Mas. Oh. Apa wae? Upamane blasteran deruk karo puter. Dadine apa? Dadine? Cubuk. Apa? Cubuk. Cubuk ki apa? Cubuk. Ngono kae Mas ya. Heeh. Empret-empretmu kuwi. Kok empret? Iya. Pancen ya blasteran ki mesti apik. Iya. Ayo Tin. Iya. Nggih, Pak. Kowe dadi suminten Mas Broto ya sakanane kuwi wujude kaya ngono ya wis tampanan. Ra apa ya? Hah? Ngene iki ra apa ya? Ya aku jane milih liyane nek ana liyane. Liyane. Wis ditemu wong liyane. Wis aku. Liyane luwih elek ya. Liyane luwih elek. Luwih elek. Ya wis paling apik aku kok. Menang-menang si ono iki dek enom dapuane ora men Den Mas Broto. Lah napa? Angling Garmo ya. Oh. Dadi meriwes. Meriwes putih. Meliwes kok meriwes. Meriwes. Meliwes kok meriwes? Meriwes putih. Oh. Berarti ngerti bahasane kewan ngerti ya? Ya iso. Kewan cecak ngono kae ya ngerti. Ngerti. Terus pitikna ya ngerti. Ngerti. Lah nek pitik do petok-petok wae ngapa? Petok-petok ana sing ngendhok. Oh nek kukuruyuk Ana le gelut. nek Kukuruyuk ki mangan. mangan. Nek cecak ngono kae? Cecok. Mbah Hamil ya? Kuwi ngapa? Tandane ngapa? Omong apa? Padha tresno trinesna. Oh, berarti aku kok kayak cecak ngono ya? Aku. Nek cecak ki cilik. Lah iki apa tekek? Aku ora lho. Aku Ora cecak ngarani. cilik ya. Semono kok tekek kuwi komodo. Ya ora manut yo kegedhen sing sedengan wae biawak ya. Saya elek. Ya yo mangga. Ya, Mbak Tati karo Mas. Tutuk. Walah tutuk iki. Tutuk. Den Mas. Opo? Kok jenengan memelas ngenten niku? Sik gah bubar. Don Mas Broto iki karo sing apik kok. Den Mas, opo? Kok kaya anake anu iki. Biasane ra krungu, dadi tak sengkake. Ora ya sing ngantep. Iki sapa? Ngono kok wangun. Aku Subroto. Iki cedhak ngene Pak Dayat lho. Cedhak ngene Pak Dayat ki tokoh toprak ampuh. Mula aku ra wani nilokke. Ndak kleru. Ora apa-apa, Kae pepudhan. Ming pramen ngene iku nek kleru panjenengane mesti bener-benerke. Kok nek bener mah ngundang Pak Dayat ya. Ha iya nek arep ketoprak apik malah ngundang Pak Dayat ora kok ngundang kowe. Yo. Den Mas. Oh. Den Mas Broto kok picak. Gundang kok ra mandeg. Kok malah yak-yakan lho. Den Mas. Kaya kowe kaya buk. Lah ya kan nyelok kesik lho. Ya Den Mas dadi ngerti lek kumlawe. Oh nyegat tangane kok nyegat. Yo njaluk. Ya kudune ngrungokke sik kupinge dijer. Gamelane cangkemku wae ndak kanca-kanca kesel. Ya, kok kaya gedawan to Mas? Apa tah? Tangan didudut e. Wirane ngene Kok kaya wong anyar lagi malah. Wis sak 6 Den Mas. Ceplok pesai. Suminten. Suminten.
Inggih kula suminten Den Mas. Maju terus remote-mu. Lah panjenengan mboten maju ya kula sing maju to nggih. Kok nganceng lho. Napa nih sing nganceng napa? Remote. Remote napa? Kula mboten beto remote. Ora nggowo. Mboten panjenengan to ingkang beto? Hah? Mbak kula PJT. Apa? Iya. Panjenengan beto mboten? Aku nggowo. Ning ora saben wong iso mijet. Lah kula mbok tak mijet kula pengen mijet e. Iya, so. Pripun Den Mas? Kok dicekeli? Asing ten pundi? Ora sah nggo guneman. Lah, Langsung pijet ngono. langsung pijet nggih mosok ya ora nganggo. Siarane cetok-cetok. Cok. Kirana, sinten? Panjenengan ingkang mriko. Kowe iki putrane Warok sing digdaya Setri Mampura. Iso mrasto brandal saka Gunung Klothok. Gunung pundi? Klothok. Niku gunung napa? Gunung Apa? Gunung. Kadia bersama karya. Panjenengan menika ndelokke napa to Den Mas? Kowe ngundelokke Gunung Klothok. Nek umpami jagongan napa apa ngomong anak nggih, raine napa wajahe basa Indonesiane sing dimatke, ora ngematke liyane. Aku kudu ngematke opo? Indomaret gundulmu nggih. Aja doa. Iki ketoprak tenanan aja do digagu ya. Den Mas, Opo? kula langsung mawon nggih. Piye? Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Aku ora tok kandhani, aku wis pirsa. Napa inggih? Mergo aku kroyo-royo tengah alas dalan gunung tak ugahi, mergo aku ditundung karo Kanjeng Rama, mergo aku ora gelem arep dituke sliramu ten. Ing menapa panjenengan boten kersa kalian kula to Den Mas? Mergane aku kuwi durung cukup umurku. Menapa inggih panjenengan yuswa pinten to? Yuswaku wis 17 taun. 17 tahun ki wayahe adu. Wayahe didu. Adu gambar mau biyen. Adu maksudnya Dan Mas Broto kok adu gambar. Adu uwel. cilik. Uwel apa? Jenengan seneng uwel. Mul Uwel adu gambar diplek. ngerti mul barang iki mesti kulon praga iki. Lah ya jan hooh. Ngerti mul. Ya, Den Mas, kowe tak eling. kula menika kirang menapa to? Kok panjenengan Kowe boten kok kersa ora kalian apa? kula? Ayu yo ayu. Nggih. Ha, toh. Lemu yo turah, ya toh? Lah iki mulane kula kan empuk enten lho. Apa arep golek sing cilik-cilik ben atos ngono? Ora. Aku ki bangsa empuk-empukan wis ora seneng. Lah panjenengan seneng ingkang kados pundi? Senengku kuwi bangsa Apa kok tangane ngene-ngene? nek kenyil-kenyil ki apa Mas bahasane? Ya sing empuk ngono. Ya sing empuk. Sing empuk. Yo. Kula kurang empuk pripun to Den Mas? Mbok Lah, jajal, lah, wong- mbok jajal dicekel. Apa? Madheprana? Siap. Ngapa? Padha tenan to. Apane? Padha pripun to Den Mas? Mburi ngarep kok padha. Bingung aku. Panjenengan Iki sing mergane aku ora tresna mergo ngarep mburi padha. ngarep mburi padha menika tandane sangune akeh. Jenengan ajeng milih ngarep kena, milih mburi ya kena. Modar kowe. Iki semunten ya kaya ngene iki nek wong lagi gandrung. Ora peduli mledhose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli perange nuklir. Ngapa ngacung kene? Nuklir. Endi nuklir endi? Wis to, tak elingke to. Ya, Aja merambat-merambat tekan. Lah panjenengan menika ngacung-ngacung lho. Subrata kuwi nek tok pancing-pancing tengah wengi ngene iki. Napa? Iso Ajeng napa? mbloso aku stroke lho. Lah kenging menapa kok stroke? Ngampet. Ngampet napa? Mbok mboten sah diampet.
Wong ya wis diselenggarake mbok ki endang ngono lho. Iki acara apa kok diselenggarake kuwi? Maksudnya iki mau ya wis dimanggake carane wong Madang iki monggo menika dipun rahabi nggari mangan ngono lho. Nganggo sendok ora? Ora sah. Aku seneng nek nganggo tangan. Wah, edan ya iki. Edan. Seminten keclek tenan iki. Ya apa? Templekan demit ngendi lho. Lah yo nek dahar lek nganggo tangan kan eco bawane ndulang ya langsung nang kene, langsung nganggo tanganku ngono lho. Nyenggo lambeku. Yang kena untukku. Menika lagi lambe durung liyane. Iya, iya, eling. Purun nggih. Ojo. Purun nggih, Ngene wae. Mas. Kowe tak anggap sedulur. Mboten, kula sedulure pun akeh. Ora, ning sedulur sing khusus. Khusus pripun? Khusus iki tegese kowe njaluk apa-apa aku ya tak nehi. Tenang? Tenan. Kula nyuwun setunggal. Apa? Jenengan dados bojo kula. Kuwi sing aku ra setuju. Lah kene kok ora setuju? Awang seduluran kok pek bojo. Aja kaya Ya ora apa-apa, saiki wis wayahe sedulur dadi bojo iki ya akeh. apa? Heeh. Ya to lakon iki piye jane iki? Mas Geter pelok barang Mas Geter. Nek gelem nyalai prosedur. Nek ra gelem kok ora eman ning kaya piye? Ya Jenengan dereng nyobi kok nggih Den Mas. Umpami sampun nyobi mengke bakal tuman. Mangcobi riyin mboten sak aja muni ora-ora nek urung jajal ki. ora. Ora tenan kok. Aku ki putrane Adipati Trenggalek. Kula Ora ngertos saben panjenengan wanita tak tresnani ku ora iso. Lah mboten saged nek kalih liyane monggo nek kalian kula mbok dicoba riyin. Tuku pit. Lah kula dipadhake pit ya ora apa-apa wis. Wah, ya kok apa-apa gelem ki Lagi wong kula ya tresna tenan lho kalian panjenengan menika pripun to nggih? Dayat niki lho le marahi. Ora Kok apa-apa. kula? Heh, Purun nggih. ora. Napa kudu tak tembangke? Tembang. Nanging ora tresna. Lah kok boten Tak rungokke kuping tengen metu kiwa tak lebokke ngendi ya? Sak metune. leboke ngendi? Kuping. Kuping? Wis nebang. Kaya nyoto kowe iso ndudut atiku. Tak tresnani. Gegerane wong akrami. Pripun Den Mas? Anu kemenggoan. Bondo dudu rupa lho Den Mas. Iya. Panjenengan mbok purun to kalian kula. Dirampungke. Kula iki ngelak lho. Ngelak. Ah wis nggawa jare. Ngelak maksude ngelak. Ngelak napa nggih istilahnya niku? Ya nek ngelake ora diistilahke kuwi tetep ngelak iku didombeni. Lah nggih kula ning sing ngombeni kudu panjenengan. Dimiki. Aku nang omahe kok nganggo kendhi. Lah nggih kula ngangge kendine jenengan Gelem. Lah pripun Pak? Jenengan duwene kendi to ten omah? Kula ora duwe kendi lho. Jenengan kendine cilik apa gedhe? Lah aku ra sido kendhi aku. Lah menapa? Lah napa? Aku nganggo semprotan manuk. Lah terus Dadi nek ngelakon crit. Crit. lah kula dicriti. Lah ra tenan. Den Mas mbok diajal to? Diajal Mak. Kowe aja gawe pengening penonton ya. Kok pengen penonton lho? Istilah. Sing Panjenengan ora ngerti ndarani Subroto ki geleman. lah kula rak nggih manut panjenengan mboten gadah kendi, gadahe crit. Lah kula nggih pengen Pestulan anak-anak. Crit. pistulan. Sing dienggo nyemprot manuk crit.
Lah nggih kula diceriti purun. Ora. Aku nek ngombe nganggo keran. Lah terus Cuk grojok. krojok mangke nek kula teles pripun? Aduh piye ya? Tak pepe. Kaya padake pakaian lho. Lho, kowe ora yo nganggo pakaian to? Lah nggih ngagem nek mboten nggih nek pas berdua ten kasur nika mboten. Lah tekan kasur. Lah ketoprak kok ngomongke kasur. Lah nggih nek bebojoan nggih asing ten pundi Kaya wong to? tukang sulam bantal iki. Mboten nek panjenengan asing bebojoan lak nggih ten mriku warai. Kula niku kan pengen dados bojone panjenengan ngoten lho Den Mas. Jenengan niku maksud mboten to? Ya maksud nek kula maksud. Lah nek maksud lak ya njok nek ana kaya ngene iki mbok gek ndang ngono lho. Tasah jual mahal dadi wong lanang iki. Aku ki ora jual mahal. Nang delengen to. Deleng apa? Para kawula do nonton awake dhewe. Ora peduli wong, sepenting kula kalian panjenengan. Wis dantenan nek iki. Kula nggih. Gelem disulihke apa? Sapa ya? Sinten mboten kula nadyan to elek ning tresna kalian panjenengan tenanan lho. Tak etukke wanda wae apa? Aku karo Wanda wis tau, gak. Oh ya aku ya gemah nek wis tau kono. Edan. Edan. Lho, maksudnya kula iki Egal. mriki lho Den Mas, tak jelaske. Aku Broto putra Adipati kek ora arep karo wanda. Gal. Jenengan ampun salah tampa riyen to. Kula niku rak kancane kalian Wanda iki lek nyambut gawe bebarengan, kula pun tau kalih Wanda niki mangkat bareng tau ngenten to. Wong lanang karo wong wedok. Kuwi nek apa-apa bareng kuwi Nggih. mengko akhire dadi telu. Lah kok telu? Loro kok dadi telu iki piye? Orang do to. Kok dadi telu? Telu sing siji setan. Lah setan endi? Setan godhog. Kuwi Sabtu momo ing anggamu lan anggone sing tok jak. Lah ning kula nek kalian Wanda mboten menika lho Den Mas. Ora bakal ana setan, wong doe kaya setan kok. Kuwi dadi kowe setan kowe gelem. Among ati pawi Ya kowe iki duweni isin to. Kowe iki wanita, dienggo patuladan para wanita. Nek sing ora ngerti ngono iki kowe kaya kena digococo sama. Akine entek kowe ya. Lah kula niku mangertos nek kula menika wong wedok. Akine sound system entek kata. Wis modal. Saka kowe iki dadi tuladan iki. Sesuai anteng do turu bareng. Dadi kerinan. Ya ayo turu. Ora. Pengen bubuk bareng? Ora. Ya kuwi sing tak ajab. Ayo. Ya bareng kowe nang kono cedhake Wanda. Aku tak kene. Wis terima. Jenengan karo sapa? Prastiwi kok. Jenengan purun kalih Bu. Hah? Kalih Ibu purun. Lah apa sing ora akeh tuntutan kok? Lah kula nuntut napa lho? Kula mboten nuntut panjenengan, kula namung nuntut panjenengan nika gelem ming kuwi tok. Ya. Wah lho, piye iki kok ya? Yen ngono kekarepmu aku ora bisa nampa. Wah, Lho, panjenengan menika kados pundi? Jarene iya, nek iya iki ya gelem. Tegese aku ya ki nek ngono karo ora. Lho, lah terus kula pripun? Terasa diteruske. Lah nanggung lho. Nanggung baleni kok bengi. Mengko bengi ana sing nanggap apa piye? Tubi kok. Apa kuwi? Apa? Disambung sesuk. Bersambung. Ha. Ya mah aku pengine saiki. Wah, dantenan nek iki. Bawane sumuk. Nek sumuk kula copotke napa? Alah, omong apa-apa kok ya melnut. Piye sitraksi? konsentrasi barang iki. piye? Tobat aku. Luput pisan. Ah, kemrungsung ya luput kok. Kena pisan.
Pinten? Kula Den Mas. Ojo kula. Lah kados pundi? Teruske tembane. Yen gampang luwih gampang kok kaya munyuk to iki malah Munyuk piye? lah yang dicekel iki ra yo meneng wae kok malah rupane kaya munyuk lho Lah kok iki tresno nyekel kok nganggo kuku. Dadi diremet ngono. Oh Lah. pingget kabeh. lah saking gemese wong ket mau dicekel kok ya ngele ra umum lho wong dicekel wae mbok manut nah ngono kuwi lho kene iki kene tak ngono plek ngono nah piye rasane penak ora piye Piye? Tak nyekel mburi mak. Ngono ta. ngapa kuwi Aku iki Kowe rong obat dari. kabeh kok. Kok ndredeg kok ngenggon. mboten lho nek kok iki saking kula saking terdeket dadi nek rasane ngoten niku mboten meng niku Aku nek cara knalpot blombongan kok. Dadi dicekel ki mak. Getar di silent beda. Tak rasane dhewe. Aja kaya ngono lho. yen angel Aku dadi mbayangke nek wong yang-yangan tenan piye ya. Ning lanang ngrangkul sing wedokne. Kowe lak kon bayangke to, Mas. Aku ki tau. Heeh. apa tau piye kok urus itu kok wis guyu lho Tak cekel. Mak ndrut. apa kuwi Aku terus mlayu. lah ngapa Golek nggon sepi. Wis Mas lelakon. Rasa bayangke. Mesti raine isin. Empun to. ya ora masuk ya Langsung ditakoni piye ya? Ayo. Mas, nek bayangke niku sing sederhana mancing nek digondhol ngono wae. Piye? Tan kena. Tan kenon. panjenengan menika mbok ora ngece lho Aku ora ngece. Ana tetembuhan mbok aja ngece. Mbok aja ngece. wong Lamun ki kula ora ngece. ndredret kok jenengan ngendikane ndredret Heh? sing ndredret jan anu jenengan dhewe Ora nek iki mau terus terang kowe. lah kula boten lho Den Mas napa jenengan ki delok tangan Ora ngene iki. Aku e kero kok. Alah. Jari emak. ini Angel lah. lah Temak ndret. Aku terus kesetrum mak. Prut. loh kula ya demek ngene jenengan yo mak ndredret ki Ra, nggon mak prut. Wes ah. Tan Protokol kena. belayangan. Yo rampunge, Tin. Rampungke diajeng. tan kena ati Numbas. Ndret. arata Ya. Wis ya. boten Aja ngoyo. panjenengan kedang joget kalian kula Ya, nek mung joget wis tak turuti. Nek jogetke sliramu aku wis ora iso. lah kenging menapa Amergane si ana wis ora iso joget. Ora. Aku wis kagol sik. napa tangane kalau isi kerasa lima ndredret Ayo kuwi. kok aja ngene Gringingen. Golek. Pas ana sing nyuwun dadi ati nggih monggo. wonten Ya, sing nyuwun to. hati-hati. Ya. Ayo ten. Kali ising kaya ngapa
matur suwun.